Sajane aku pengen jangan bening, la kok Pak Bojo pengen kon gawekno goreng sengan. Ya wis lah ditandangi Lah sing anak lanang nyeleneh meneh kon gorengne daging tok diwe uyah karo penyedap ngono kuwi tok jerine kok enak kaya ndelok ning tutorial ning video jerine ngono. Ya wis tak lakoni. Jadi karo masak aku karo ndelok tutorial. Ibu-ibu nek sing ngono kuwi masak dadak mbukak video dhisik. Lah ning gone tutorial iku ya wis mek dipyuru-pyuru ngene tok. Lah terus nek iki tak irisi cilik-cilik kaya tak kom garo uyah, sirene kok ben apa lengarani ben keset utawa ben piye ya lengarani ben panggah teksture iku panggah koyo daging ngono kuwi lho, pokoke kandungane ngene jero ne kuwi panggah utawa. Lah guys mari setengah jam dikum ta, tak guwak banyune, pokoke padane ngene tutorial. Lah wis mari diguwak banyune ngene nih ni bumbu, cuma lek nenggone tutorial luariku luare kuwi ono brambang bawang uyah lombok gak ono. Anake ya mek lombok karo bumbu Indonesia enake brambang bawang. Ya wis tak bumbu brambang bawangnya gak ninggal ada e. Karo tak wae brambang pre lur. Mari tak wene brambang pre terusna no tak irisi tomat, kumong ya nek lauk, nek godhong jeruk, nek tak kepre, ya pojok jahe barang. Slomboke tak uncul-ungculne lur. Lah mari ngono terus digoreng tok. Ngene iki jere kok empuk. Tapi tak jajal hoak lur nek tak goreng tok ne tambar ualot gak karo-karowan. Lah, terus dagingnya sing cilik-cilik kae yo tak krengseng ngene yo lur. Dadi sing ngene lemak-lemake kuwi malah minyake metu kabeh. Ngene iki kok jerene terus malem empuk lur. Tapi ternyata ya panggah rumahku kok ya panggah atos kaing-kaing malahan. Lah mergo minyake metu akeh ngene tak longi lur. Mari tak longi kok tak geng gongso brambang bawang lombok kemang Nah iki tak gongso pisan dadi siji. Nah, ini berambang bawang toh, berambang bawang terus nolombo terus pokoknya semua orang tak racang-racang kama tak gongso pisang jadi siji. Lah terus nolombo gak lari yo lombok, lah mari ngono terus nol ini tutorial konyun banyu panas lor, banyu panas sungup mungah mungah ngono kaya toh disuntak neng, kejarin neng diungkap terus empuk. Lah kimang ya ngono es kua tak cemplong neng tak gongso jadi sitok neng ini tak wai penyedap rasa, uyah dan kawan-kawannya pokok sal-salsan ngono kui kape, lah tak suntak banyu lor, mari tak suntak banyu Terus mau bumbu ini mas bapak Ini tak ungkep tak tutupi Ini ini tutorial ya ngono kuih Jadi ini diungkep ditutupi Sampai saat lah Kalau sampai saat kau lah empuk Apa mungkin Salah bumbu nih Apa lah Sampai saat ya, lah Sampai saat itu Sampai saat Sampai saat ya, Sampai saat itu lah Sampai saat itu lah Sampai saat itu jam, telung jam, akhirnya malih empuk. Hmm, ini kis yang salah, itu lah Sampai Apa itu lah Empuk lah Sampai

Bismillahirrahmanirrahim iki jan muan tapi iki krengsengan daging pedes lawe apa kuwi lawe timun ungkulan ayo nah, deterjen gek nang komentar sing unik-unik aku nang lek dikomentari sing aneh-aneh ono kaya mgo videoku male viral kok virakan viral bayaran ya bayaranku male akeh matur suwun ya deterjen deterjen sing cantik-cantik dan ganteng-ganteng sing gadah resep ben empuk tanpa bahan pengawet tanpa panji apa ning presto. ayo gek nang di-share nang kolom komentar